Aman kok arep nang endi? Arep ngulat Pak RT. Lah kok do kesusu ki piye to? Wow. Pak RT saiki tambah subur. Lho sik, Bro. Piye? Piye, Pak RT? Arta takoni do itu BLT kok malah bablas. Kok koyone ora seneng ro aku. Koyone ketemu meneh. Pas kene mbok leren-leren siki kita. Iya, pang leren kene sik. Boten oleh baro. Matur kene ya. Ayo. Nyinyingan kowe. Kene kok wingit e. Mosok kok. Wih, nek kuwi. Di apa? Rapi kene parkir. Pangan setan tok. Wah iki. Kudu renwon sik adewe iki. Sik dopo sik, Bro. Dopo sik. Lah kowe iki korek ra? Ora aku ra dirokok kok. Oh iya iki. Mau tak aku ming dikorek tok. Pun, Mbah. Kulo badhe numpang lenggah mriki. Aku ki mau males ketemu RT ini, mulu aku tak kon celok kayak lho. Lah iya, aku yang males paling mengharap nih kok ini kok aduh ya tau gotong royong, ya tau rapat RT. Oh iya, apa-apa kok aduh. Kesel ngelak. Ya Allah, RT ini ratau ini duit tadi. Nasi pelek malah di kon ngundangi ngeter ke undangan ini. Iya, iya. Paling dipangan RT ini dewe. Bisa juga. RT ini kan lemu. Ya Allah, apa itu tambah belet gede kue. Nanti kampung ini gini toh. RT ini teko, wah bengi tok. Nyambut gawe awan, bengi lagi teko. Lah itu. Wes. Saiki awak dhewe cabut weh. So. Wis mulai. Ayo. Ya iki masalah wingit ku masalah aku wedi tek pepet ae. Oh iya. Tak mitan sik. Nggih, nggih. Oh, enggak enggak. Pamit dulu nggih, Mbah. Pamit dulu, Mbah. Ayo, Mbah. Wis lancar durung dah. Alon-alon ra apa-apa to, Le. Apa-apa ndak. Pokoke belajar nang ndanku ki cukup santai. Kowe kudu fokus wae dan serius belajar batik ndak. Kowe lumayan kuwi ndak. Nggih, Le. Niki kan mboten seminggu tadi to, Le. Yo ora tak batesi ndak. Dadi santai wae belajar ning kene. Arep seminggu, arep sesasi, arep rong sasi bebas ndak. Sing penting batik kuwi ra aja kususu ndak. Nggih, Le. Bincang ngajak rincang-rincang sakit mboten, Le. Wah, kuwi malah justru apik ndak. Aku kan butuh keberlanjutan. Pokoknya ajak kanca-kancamu sakoke-oke. Pokoknya arep bendino ya oleh. Pokoknya arep nang kene mbatik sewengi ya oleh ndak. Wis, apa-apa diajak kanca-kancamu. Sip, Le. Bincang tak ajak rincang-rincang. Heeh, oh, sip. Saya ini, Bu. Gimana dah? Dan oh niki anu toh. Lagi gawe batik on niki. Nggih, Pak Babin. Sawek belajar niki kon Anda. Oh, niki lek kok wis foto pinter iki. Niki Mas Nanda. Sawek belajar kok, Pak. Sebenarnya ditekuni guys, iso go contoh liyane. Ha nggih. Niki mau sawek muter-muter toh, Pak? Kayak anu alkit niku. Oh, gitu. Terus mriki. Oh, nggih. Ben kabeh terpantau to, Pak. Nggih, nggih. Semua wilayah kelurahan Patean iki to, Pak. Nah, kegiatan niki, Pak, kangge nguri-nguri kabudayan. Nggih. Kulo niku kan punya program. Kampung itu enggak cukup guyub rukun saja. Nggih, nggih. Jadi kulo pengen kampung niku guyub rukun, kreatif, produktif. Utamanya pemuda-pemudinya untuk nguri-uri kabudayan batik, Pak, Pak. Nah, jadi kita ketan. Nek contoh pemuda-pemudi. Nggih, amin matur nuwun, Pak. Kita nggo teladan lah. Nggih. Jujur ini sempit. Yo, ini tempat wisata aku. Ayo. Oh.
kontori Babinsa bro. Ya apa mana ini Babinsa ini wis, kabur ya, kabur malah saya mau tidak kondi Babinsa oh, kondi kondi warna-warna kalau nanti barang ini kondi apa? Kayak latihan badai, baik nanda ini kok boleh ya, aneh-aneh bicara kok tak senang aneh, kayak orang aneh-aneh bisa ngelapor-ngelaporan orang ini bukan diri deh, kalau Babinsa ini gak pun lah tadi kemauan oh, lancing kan? Enggak, lancing ten kelurahan ini oh iya Binjang oh. Kapan-kapan mriki, Pak? Nggih. Wonten jamu. Dadi jenengan mungkin nek pas keliling niku ben awake seger, Pak. Nggih, nggih. Wonten beras kencur, wonten kunir asem, wonten bir Jawa. Nggih to, Kang. Nggih, Binjang kapan-kapan mampir rumiyin pengriki. Nggih, besok niki kula tak mampir kali jamu ben awak kula kira to teng mboten perak niki ben strong. Ya nggih, Pak. Jangan lupa jamu. Nggih. Nggih. Mulih gimana dah? Monggo, monggo Pak Babinsa. Selalu semangat bekerja. Dereken. Matur suwun. Sukses Mananda. Siap, Pak. Monggo, monggo Pak. Monggo. Nggih, monggo. Oh, yo padha lagi ben situ. Kesel kok yo. Hah? Kok dia dah? Langkung, Om. Wih. Kuwi iki kok dia? Kok wani-wani nyeloki aku, Om. Aku bisa senom yo. Mosok wingi ngece kowe. Karo Kang Awan jeluke Om Mas. Ngene, Mas. Ha, ngono kuwi. Kuwi kok ndi? Iki saking griyane Pak Iwon. Ajar batik. Iki kowe iki batik-batik bareng karo nggo apa maksude? Iki kula niku ajeng iso lan ajeng nguri-nguri kabudayan. Kan luwe apik to? Zaman canggih saiki komputer, laptop udah ada. Kok dadak kowe latihan kesel dicap crek didol payu. Wis canggih saiki iki. Kok jenengan kok mboten seneng batik to? Ah ngopo tetep batik? Ngopo mbok batik ngopo? Sing dirokok ora kowe iki. Lah niki. Bapak jenengan kok Mas niku kok kagem batik? Ya. Pun niku padane boten sae. Lah iki kan apa? Iki warisan iki bapakku. Iki yo saka mbahku. Iki yo. Tak jikok nang lemari. Hah? Pundi rokok ora? Ah niki alat batik niki, Pak. Nah, rokok kok alat batik mbok delok, kene cek apa? Dicek iki. Sino, Bang. Apa? Wis to, mbok ngawur iki yo. Apa yo ngawur kok ora kuwi. Tenane lho. Aku tenan kok. Ki mumpung nene angkringan iki. Wah, ayo padang sithik aku yo oleh. Oleh banget ya iki lho. Wah, iki ono Busri. Ah, Bapak isian. Halo Busri, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Piye Mas Bro kabare? Apik. Halo Busri. Halo. Piye Mas Bro? Aku njaluk kopi. Eh, siap. Sing legi banget. Oh, yo siap. Podho kopi hitam. Oh iya. Siapin. Iki mangane opo e? Kok minggari wong ngene barange iki. Mau kayak tamu di lala. Oh, sing penting kopiku, Bu. Kopine cepet. Wis siap kok mau lah. Jadi sedap madang, Bro. Ya engko sing ngopi sik. Oh, iya. Ini wong ngopi sik. Digawe seneng kok. Ngopo? Nikmati yo. Iya. Wis pisan no. Panas. Ini iki dari iki, Mas. Oh, iya. Jane aku iki mumet, Bro, aku. Lah opo? Anak kuwi panas e. Wih. Ayo dipresake, Bro. Lah iki anak panas kok ya ora dipresake. Wah, anakmu tau lara ora ngono. Wah, anakku saiki sehat-sehat semenjak itu apa itu? Apa bantuan sik aku dimku tak ae lho. Ah, jaman ndok ketok colong kae. Ya utangmu to kuwi yo. Tapi terus terang anakku lara iki. Anakku lara, Bu. Wis dipresake rumane Pak Usman. Ora di dhuwit e iki. Nah, dikane ora. Kok jaman saiki kudu ndek kae. Kae mesti apa ya, Bu? Kartu mersu sehat. Terus penting banget nek ngresakke ning rumah. Lah kuwi bonus gratis to. Ora duwe. Gratis apa ringan, Bu? Ringan. Oh, ora duwe iki. Dibang dipresake anake Mas. Terus syarat-syaratnya untuk KMS apa kuwi? Lah kan lapor RT RW to nek ngono kuwi. Aku tapi KTP-ne kudu kene, piye to ora? Lah KTP-ne ngendi kok dilacak ning kono wae ning ngurus. Gampang, Mas. Iso kuwi? Iso, bae setiap panjenengan KTP-ne mana di mana
gimana diurus di situ nanti dapat. Ya wis ngono langsung ini Pak RT wae tapi mau bisa iki. Yo yo Bu. Mam siki dilari siap. Iya, iso mesti tapi utang oleh apa? Oleh iki ana bukune tak cateti kok. Aduh ya Allah. Kan aku ngerti alamate ya Mas yo. Dompetku keri. Ora kok dompet aku mau ngapusi aku. Ya aku ini niate nyatet ning ngene Bro. Aku utang sik. Aku tak ini RT sik. Kan utang tak gimana? Oh, wis Bu matur suwun yo. Dicatet ya Bu ya. Ya, pokoknya. Langsung ini Pak RT baik kita. Iki ini RT ini iki. RT 18 Kampung Seber. Oh, benar. Mugo-mugo RT ngono. Oh, omah. Wis dok kene wae. Kok sing ngono? Ya kok wis sing dodok, Bro. Aku RT niku mau yo padha males sih kok. Wah, jangan. Wis dok wae kita. Nah, sing kalah ora sing menang. Lho iki kan sing kalah. Iki nek mergo anakku ora lara aku. Iya, aku sing butuh ya kowe kok. Wis kok. Kowe. Kowe, Bro. Nek tutuk wae. Kula nuwun. Assalamualaikum, Pak RT. Waalaikumsalam. Loh, apa di, Pak? Pak RT. Bisa ngomong dulu. Kowe kok dadak rebutan arep ngopo to? Anu, Pak RT. Anak kula niku sakit. Tuh. Kula mboten gadah KMS. Hah? Ajeng terus KMS, Pak RT. Ceritane arep KMS. Nggih. Sakit aku ora iso saiki. Iya, iki ditunggu Pak RW. Anak kula niku. Anak kula niku butuh sakniki nang rumah sakit. Ya ngene wae. Engko sore ketemu nang Bilik Iwun. Nah, engko ning kono mah ono Pak RW kan karo Pak Lurah. Jam pinten Bu? Pengantare. Jam pinten Mbak? Jam 4. Wis mulai wae, Bro. Tantol niku Pak RT. Nah, ning aku susu. Ora ngapusi kula lho niki. Lho, yo tulung lho. Apa sakno wargane ngaku. Kowe iki yo karo Pak RT yo tulung masa mok blok-blok iki. Wis awak wis nah, Pak RT kok. Wis ngene wae, engko sore ning kono Lek Iwun jam 4. Ning kono kok tak kaya pengantar isan ketemu Pak RT karo Pak Lurah. Nggih, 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 Pak RT, nggih. Ngaten mawon. Nggih, matur suwun kula ngaten mawon, nggih. Ya, nggih. Nggih, kula ngene iki. Amrihin, Pak. Nggih, Pak. Nggih. Lek Iwun, usaha-usaha jenengan iki jan jos tenan lho pokoke iki. Kena nggo contoh. Nggih, alhamdulillah Pak Lurah nika. Ora ning kono ya usaha jenengan. Ning kene usaha jenengan. Jane usaha jenengan iki apa wae? Nah, niki Pak, sing baku niku kula tetep tenggen nguri-nguri kabudayan batik, Pak. Batik. Tapi untuk penyeimbang, kuwi niku enten kafe jamu. Wae kafe jamu. Sik. Kafe jamu gathuke karo nggon batik iki mau nggon ndi? Nek batik cetok ana wujute, nek jamu nak kudu ana rasane. Nah, mengke nyobi nggih Pak, wonten beras kencur kali guna rasem. Nah, ajeng sing pundi Pak? Dicoba gek sesuk iso dikembangke luwih gedhe. Oh, nggih nggih. Kula panggilih. Bu, nye. Bu, jamu Bu. Nggih. Untuk Pak Lurah. Malah iso ngrasake jamu iki. Seger pokoke nah. Seger sumih nek dolan niki Pak. Lah nggih. Niki wonten beras kencur kali kunyit asam monggo monggo Pak konco biru biyen porsine ya semene iki lho nggih wah namung mirah Pak namung tak icipi sesuk terus direkomendasi nggih pripun Pak wah niki seger to Pak langsung wol pisane Pak Iwan iki saged nggo conto nih banget sepele ning ngangkat potensi sing ngono ning wilayah. Nggih nggih Pak Lurah. Ning ngomong-ngomong, pripun pripun Pak Lurah? Niki wis mlebu sasi Juni. Nggih. Sedelo meneh njuk Juli, Agustus peringatan HUT kemerdekaan RI. Njuk rencana gawe gebyar kebinekaan wis tekan ngendi nih kali? Nah, niki mbenjang mengki awal Juli wonten rapat, Pak. Awal Juli. Nggih, awal. Oh, nggih. Enggak saged rawuh ta, Pak. Insyaallah Pak RW, mugi-mugi mboten wonten sarengan kula sowan. Nggih. Mangke kula sampingi, Pak Lurah. Wah, kudu. Harus kudu. Iki jauh mule kafe jamu simak ini. Ngene lek ewan ngene iki. Ngene kocok dhewe. Yo. Sing duwe galeri. Heeh. Le parkir bro, sing apik. Ah, santai banget kok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah. Ini Pak RW. Pak Binsa. Pak.
Pak Lurah. Pak Lurah. Pak bagus. Pak Re. Pak Babisa ada di mana-mana. Kok ada selalu hadir itu loh. Sama Pak Lurah terus. Berarti kawan. Nggih, Pak. Rene kan opo? Kang Awan iki ajeng ndamel KMS. Anaknya sakit. Nggih, Pak. Mboten gadah KMS, Pak. Pak Lurah ngeten Pak Lurah ajeng matur. Sing adep Pak RT, Pak. Sik. Eh, pripun Pak? Bro, aku wis duwe. Nah, aku iki selalu bawa KTP di mana berada. Oh iya. Loh. Lah jenengan iku dereng dados warga riki to, Kang? Ah, kula niku melu simbah kula ya Pak RT. Tapi kudu KTP kota iki yo. Terus pripun niku Pak KMS kula? Ayo kudu pindah penduduk ini sik to. Aduh, terus gawe KTP se pindah mrene. Syarat-syaratnya pripun iku? Pak RT saged to? Saiki luwih gampang, Kang. Saiki ono jenenge JSS. Jogja Smart Service kuwi langsung iso gawe pengantar iso langsung neng Dukcapil. Oh, nggih, Pak. Kula tak sisuk teng kecamatan. Nek ngene kok dadi warga ngene iki piye? Dah. Kang. Ah jenengan wingi Minggu melu pertemuan warga ora? Oh, ntar gawean, Pak. Kali. Lah piye? Kula sibuk, Pak. Oh, Sabtu Minggu niku pas kula golek duit, Pak. Cukup parkir teng Pasar Ngasem. Parkir klak. Kula pimanu ya Pak RT nyuwun ngapunten wingi nggih. Mboten taun nderek acara ya pripun nggih. Duh, ngene lho nek warga iki ya patute melu pertemuan. Sibuk, Pak, sibuk. Kita sibuk-sibuk ya di luang. Oke. Hari ini pertemuan mesti ono pengumuman. Pengumuman kaya ngene iki. Nggih, Pak. Nggih. Berarti nek jenenge ternyata duduk penduduk ini. Nggih toh? Nggih, Pak. Lah, ten dinding nanti pertemuan jenengan do teko. Oh, nggih. Nggih, Pak. Pak RT. Nggih, Pak. Nggih. Siap dilaksanakan, Pak. Nggih. Nyuwun pangapunten, Pak, niki. Ya, Kang Awan karo Kang Yadi manggon nang kene wis pirang taun? Kula niku pun setahun, Pak. Kula setahun luwih karo tengah dino, Pak. Heeh. Saya ini tetap dibantu Pak RT. Nggih, ngeten mawon. Nggih, Pak. Nututi layangan pedhot Pak RT nyuwun nderek. Proses kepindahan penduduk Kang Awan dibantu. Proses JSS mangke terus dilempar kelurahan ben dipandu kali kanca-kanca kelurahan. Nggih, Pak Lurah. Nika. Pak terus pun Pak Lurah. Nggih. Kawan, gerak cepat. Nggih, kaya Pak. Nggih, nggih, Pak, bisa. Aja ngising-ising nggih to, rungokne. Nggih, nggih, Pak, bisa. Nggih, Pak Lurah. Nggih. Kancane Babisa kudu tertib. Nggih, nggih, Pak, bisa. Pak Babisa kula ajeng laporan iki. Nggih, piye ana apa to, Pak? Laporan apa? Nanda niki wingi nggawa pistol ya jeneng nembak kula mlayu. Iso-iso melu terus niki, Pak. Niki perlu waspadai bocah niki, Pak. Wis Pak Nanda, tolong jelasin kabeh Pak Nanda. Karo Pak Sakti Mas Awan. Gimana Nanda? Bahaya niku Pak Kamisa. Pistol replika niki, Pak. Berarti mboten asli. Iki lho. Tapi nggih. Oh. Mboten nenten pelurune. Ceritane niki nggih. Ini mungkin saya jelaskan ya. Saya tuh kerjaannya tuh memake up artis untuk film dan drama gitu. Jadi selain saya bikin kaos lukis belajar di Le Iwon, saya pun memake up drama-drama atau film-film gitu. Contohnya kayak ini. Besok saya di Gebiar Bhinneka, saya berkostum layaknya pejuang dengan pistol ini dan dikasih kumis palsu. Oh. Nah, gitu sama brewok gitu. Mampu. Ya, ini properti. Oh. Itu, Pak. Ya. Sing terasa, Pak. Langsung larikan diri toh, Dewe. Ya gitu, Mbak. Pak, lupa, Pak. Lu ngerti ngono-ngono tak ajar pe. Ya. Gelem, Pak. Oh, cukup dilan ndak. Mati ngono, Pak. Wah, modal replika oke. Oh, malah pecen. Wah, ditenan karo pistol gitu. Oh, jangan ngulu. Minggu, Pak. Monggo. Wah. Diperiksa. Menyapusi. Tulanan. Anak-anak. Kena digawa ning parkiran. Wah, mboten mboten. Asana. Oh, mboten, Pak. Mboten. Gojekan namanya. Lho, gojekan. Nggih, teges. Masalah niki wau wis rampung kabeh, cetok kabeh. Wis ora ana salah paham.
dadi warga masyarakat, dadi penduduk kudu serawung karo warga sakiwa tengene. Aja mung leleh luweh.